warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nggih. Masya udan gerimis. Wah, penontonnya sik semangat sik kata. Wah, deres. Oh, deres lagi, Mang. Alhamdulillah, tapi kan wayahe lawak terang ngoten nggih. Alhamdulillah niki mainten ngene lingsir nggih selempit damean. Niki hajate sedekah bumi, sedekah dusun. Nah, mugi-mugi mantun ditanggapaken Ludruk Budi Wijaya. Sedaya masyarakatnya sehat walafiat. Rezekine melimpah ruah. Panjang umure Allahumma amin. Kula niki pegawe sirkus sak bendina gak tau wadus. Aku nek lewat ambuku lebus tapi gak popo, sing penting duwe celengan wedhus. Lumayan menik nek digawe besaran. Nabo bedhog-bedhuke bunderne sing nglodrok kabeh njebeb keteraudan ket sore kademen. Ana sing dipisahno
wong tuwane nek masalah sepele wong arek cilik yo akeh polahe ana sing konangan nyolong lawuh jeragane ana sing nyoba kabur gak kerasan karo koncone nek masalah serkus aku ya wis pernah melok pertunjukan nang luar kota penontonnya luar biasa aku pentas hatiku bahagia tepak dino iku wayahku akrobat aku menek tiang sing dhuwur taline membat aku mencolot salto ping papat bareng teko nisor boyokku kuman ayo mas sampeyan geno nek Mas, jula-juli mas. Lapo? Ya, iki ngono seramat tabuhan seramat. Lho alah, kok tambah. Oh iya wis. Terus, jangan aku gak iso kowe. Alhamdulillah. Ya iki bener jula-juli. Iku mang serapat tuh. Weno. rodane bem aku iki lak yo wis tau kenal arek wedok
berasu tak baleni tak todok lawangi gak srantan tak buka dhewe omahe peteng gak ono lampune mlebu anake dadak keliru bapakne namung semanten kidungan kula monggo pinarak ingkang ngesake Mas, ngapunten niki wawenten niki panjalukan rek ayo rek. Nggih. Rek ayo rek mlaku nang kunjungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Cak ayo cak sapa gelem melu aku cak ayo cak golek sisiran cahayu ngalor ngidul liwat toko munggah motor masih omong senggol sopo ngerti nasib awak lagi mujur kenal anake sing dodol rujak cingur jo dipikir pokok gelem melu aku jo dipikir gawe tangga malem iku mangan timun jo dicampur karo krai aja nglamun mengko gawe manas ati kaya sih rek iki aku kan mang ngomong dhewe nang kene arek iki keturun ta ya opo kenut walah makane ta iki nek gak diundang gawe lagu gak gelem njaluke lagune aneh-aneh njaluk sing saiki sing lagi viral ngono umpama aku ra wedi dosa lara tak bales lara kaya aku sing tak sangga kowe ninggalno liya umpama aku gedhe bondo rondo wis antri limo kaya rondo sing wis gelem nrimo nanging wedi teku dawa Lah lha apa wedi tekmu dawa iku lho? Dawa tanggung jawabe. Dawa pemikirane tanggung jawabe. Pemikirane tanggung jawabe. Ngono ta. Aja go pemoring-oring ta. Lah ya kon wong munggah menyanyi sing enak. Didelok wong sakmene kae. Kok akeh wong iki lha apa jane ngono? Mbok. Ya ndelok awake dhewe sih. Delok awak dhewe ya? Iya. Hah? Warung-warung.
Kita bersyukur. Bersyukur alhamdulillah. Ditekakno nanggone warga Lingsir. Senajan udan, tapi tetap rukun. Rukun. Lho, gloon kaya ngene iki. Apa? Longgo jemek-jemek. Suwedok-wedok kuwatir ben ana orang-orang mlebu engko. Kon ngawur ae didelok sampeyan kae, ndelok rene kabeh ku ya sing berterima kasih ngono lho, menyambut. Matur suwun. Matur suwun. Matur suwun gawe kabeh keluarga dusun Lingsir. Dusun Lingsir luar biasa. Luar biasa. Dusun Lingsir istimewa. Istimewa temenan. Menang. Ngene iki gak ono nek gak ono dusun Lingsir. Gak ono. Gak ono. Liyane gak kaya ngene rukune. Gak kaya ngene. Anane kaya ngene iki mergo pemimpine sing hebat. Loh. Pemimpine. Pemimpine sing hebat. Bapak Lurahe. Bapak Lurah. Kon kenal ame Bapak Lurah. Oh, gak trimo kenal iku dulur mbek aku iku. Ana Bapak Lurah. Lurah iku dulur karo aku. Dulur apa? Yitno, Yit nanti Yit. Duwe. Mulih ya Yitno Mang Rek. Lho, arek iki apa sih Rek? Kok Pak Lurah iku ya Bapak Suyitno ta apa ngono kok mbok koko iku lho. Bapak Yitno iku sik dulur karo aku. Oh, sik dulur. Dulur karo aku. Kandung. Yo gak. Terus dulur apa? Dulur bedo emak seje bapak tunggal presiden. Nek iku ya padha kaya aku ngene, bala tangga. Ya gak kaya ngono. Apa? Awan dhewe dulur ku mesti ngerti maknane jenenge Suyitno. Lho, ngerti maknane. Ngerti. Suyitno iku ana 3 suku kata. Su, yit, karo no. Su, suami yang selalu setia kepada istri, dia adalah Suyitno. Iya, bener. Aku kok. Yit. Yit berasal dari suku kata mayit. Loh. Kon niku kok dikuantemi Pak Lurah lho kon kok. Kon niku tak kandhani. Wong no alam donya iki bakal dadi mayit. Termasuk Pak Yitno, tetapi Pak Yitno nanti akan dimasukkan di dalam surga, di tempat yang indah. Mergo bengi iki nekakno Lodro Budi Wijaya. Sapa maneh nek gak Suyitno? Nanti wong iki mangke Sing kari. No. No. Nah iku ya ngono, berasal dari suku kata rono-rono. Kok iso rono-rono? Asline rono rene. Nah, kok iso rono rene? Rono rene gak ono lurah apik, kejaba lurah Suyitno. Tepuk tangan tuh bawah Suyitno. Terbukti malam ini bisa ngrukuno wong samene. Ngrukuno wong samene kae dan bakal munggah mrene nyawer dagelan. Arep-arep ae kono iku. Aku iki gak arep-arep jane ngono iku. Lho, mosok gak arep-arep. Gak arep-arep blas. Oh, nek gak disawer gak apa-apa. Hah? Nek gak disawer. Ya gak apa-apa. Nek disawer. Alhamdulillah. Tapi kok sampe saiki gak. Kebacut. Ngajak ngono wong iki, Mang. Mosok ngijolo, Pak, meneh iso bayar BRI. Hus, ngono gak ilok ngono iku Bapak Pak Lurah cek. Napa ngerjano tugase dhisik. Bapak ya? Iya, Bapak. Nggih, matur suwun Bapak Lurah Suyitno kagem keluarganipun sedaya warga Lingsir. Heeh. Tapi awakmu rene, Mang. Aku rene bolak-balik golek awakmu. Lah apa goleki aku? Tak was-wasno awakmu iki kerja enak, ekonomimu baik. Gua aku yo gak kerja, Cuk. Loh ya jelas. Nek aku nyambut gaweku mapan, ndong ngarepe komputer, longgo jeduk ruang AC. Aku jaken kok rek. Jaken. Lha kon tak jan nyambut gawe duwe ijazah. Kan duwe. Lho. Keterampilan, Kan duwe. keahlian, Kan duwe. lah duwemu apa sih to? Nyawa tok iki situk. Nyawa iki ae titipan sing kuwasa. Lha mosok kon sitok gak ono sing duwe rek. Gak duwe. Sembarang gak duwe tak kandhani. Mangkane iki ngenteni Pak Yitno mrene cek aku duwe. Tapi gak apa-apa. Urusan ijazah keterampilan iku urusan mburi. Gak apa-apa. Gak apa-apa sing penting wani nglamar. Oh, wani aku. Iya. Aku wonge kaya sepur kok. Apa iku? Menghalangi tak tabrak. Iya.
ngelamar ya ning nggone perusahaan sing ternama pisan. Apa iku? Ya iku lho perusahaan PDAM iki lho Rek, perusahaan air minum iki lho. Banyu ku ah. Iya. Piye carane? Lho alah, kan ya. Heeh. Syarate kudu iso bahasa Indonesia. Wah. Gak iso e. Lho ya gak apa-apa sing penting belajar bahasa Indonesia cek cetha ngono lho. Belajar. Iya. Piye ngomonge? Nah ngene, nek kan bingung, Heeh. tak contohno. Aku tak sing muga dadi direktur. Oh, awakmu sing kernet. Loh, kok kernet sih? Direktur iki lho Rek, ngene Oh. pabrik iki lho. Pabrik iku ta? Iya ngene kantor. Mm. Nah, aku direktur manajer. Ya. Awakmu sing kate ngelamar. Piye? Loh, perusahaan ini kan PDAM air minum. Ngomongnya piye? Ngomongnya iku teko jelek selamat pagi Pak. Ngono ya. Pak minta air, ngono pasti diterima. Pak, paginya selamat, airnya minta. Ya apa sih? Pak selamat pagi. Ya. Pak minta air, kok pasti langsung diterima kok. Langsung terima? Iya. Sik tak latihan. Pak, pagi-pagi airnya piye, Mang? Airnya pagi-pagi, Pak. Aku gak iso baca Indonesia wae ngene. Selamat pagi, Pak. Minta air. Ya, Pak. Lapo to? Lapo? Kon bathok batang kon. Lah lapo sih? Ambune iku lho, Rek. Loh, sing penting kan keterima kerja. Kon sing koyo aku sing koyo kon dadi kondektur. Kon dadi direktur. Wong ijazah gak duwe keterampilan gak duwe kok. Jange dadi direktur nang ngene PDAM lho ngipi apa sih to? Wes ta to? Wes. Wes. Aja ditakoni goblok. Lho ya karo. Aja ade wis. Gak ade. Langsung koyo aku mang lho. Langsung koyo kon mang. Wah, arek kok. Balik. Ya gak karo sih to. Wong yo gak ngerti nek langsung dikongkon ngono ya. Ya nek wis siap nek durung. Ngene iki. Lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Ala Muhammad. Aja ngurusi sholli ala Muhammad. Lah terus ya apa to? Urusana banyu nok cocotku iki lho, Blok. Rek, masyaallah. Ngono ta? Wangil sih, Rek. Pokoke teko langsung kaya awakmu mau. Teko koyo aku ngono ku mang lho, urusana banyune iki lho. Oh iya. Sholli ala Muhammad. Oh. Wajib wong Islam yo selawat nang gone Nabi ngono lho. Selamat pagi, Pak. Saya ke sini mau melamar kerja, Pak. Ya, bagaimana, Pak? Ya, di rumah saya punya tanggungan anak sama istri, Pak. Jadi kalau saya nggak bekerja, nanti gimana, Pak, nasib saya, Pak? Masa sampean nggak kasihan, Pak, sama saya, Pak? Pak, saya ini orang nggak punya. Ya, jadi kalau saya tidak bekerja, saya tidak bisa menghidupi keluarga. Jadi apa masa depan keluarga saya, Pak? Bak keluargamu bongkok. Bak keluargamu nyungsep. Anakmu ketelarak. Iku urusanmu. Mangkelan iki. Ya gak mangkelan rek banyune iki lho diurus. Banyune ngurus banyune ta? Masalah rek. Iya. Iya, ngurus banyu kan. Selamat pagi, Pak. Loh. Oh, Pak, sik sarapan Bapak isian. Selamat pagi, Pak. Pak, minta air, Pak. Aire entek, goblok. Kon kesuwen ket mang ngomong ae. Wong banyune mang sik akeh kontek lho. Sik akeh. Kon taken Rasulullah Muhammad. Kon masa dadi aku gak iso sih to? Ya gak iso kon ngomong ae. Coba dadi aku. Ya gak koyo ngono. Kudune iku langsung ngomong, karepku iku langsung ngomong. Gak usah sing anakku sengsara. Bajaku mati.
Gak ada duit, buah bongko bandak langsung. Selamat pagi Pak, minta air. Sip. Sip, sip, sip. Si puntumu sempal. Ya ngono, kok langsung keterima kerja kon. Gak keterima kerja klonco masuk angin. Ya gak apa-apa toh. Ya, kok nyambut gawe. Bang kok dene keterima ning nggone kantor, bang ning lapangan, disyukuri. Kok disyukuri kok terus. Wis ngene ae. Awak dhewe ya gak wong loro tok. Ngono. Spesial nang ngone lingsir bengi iki. Spesial. Spesial. Budi Wijaya nekano bintang tamu saka Jakarta. Wah, tepat Jakarta langsung. Bareng-bareng Budi Wijaya. THC juga Fortuna Legding. Dani Catan. Wah. Sip. Anjene gak ono maneh. Ya gak lingsir gak ono maneh. Kon tak kandhani. Apa? Sing tak celuk mang iku Deni Caknan. Kaya cacing karbitan ngene iki lho. Baba. Oh. Baba. Wah, arek-arek. Wong dikono menghibur. Tambah guyang-guyangan. Guyang-guyangan kakekmu ngono ah. Oh, guyang-guyangan. Apa lho? Apa ini? Kehujanan. Lapo? Menghibur. Menghibur. Iya. Kan Rene yang niat menghibur. Menghibur, Rek. Lapo kon? Aku tak menyanyi ae. Iki dia menyanyi. Baba. Nah, gage menyanyi apa? Menyanyi sing zaman kini. Zaman kini kok apa? Zaman kini. Viral di TikTok iki. Oh, masa kini kan. Ya. Velocity. Oh, Velocity. Apa? Velocity. Ya. Apa? Hah, aku ae. Cek. Baba. Kata nyanyi kok sekarat. Ngono ya. Ya. Melano, gerane. Ana gerane. Ya. Aduh abang bukan nasibku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Cuma kita bisa, effortnya saja. Yang cocok bisa datang ke rumah. Tekmu. Tekmu untumu. Skecu ngono lho. Iya. Tekmu. Ya. Secu. Ngono lho. Tapi entekmu mau pamerno. Abi. Coba abi. Baba. Nyanyi liane. Ya. Menangis hati ini. Aku ora peduli. Hancurnya harapanku. Modar karepmu. Medaro dewe. Kok nyanyi temen kok. Ngasih teman. Kasihmu yang berubah. Aku wis kadung wegah. Itulah alasanku. Aku rondo. Oh. Kon nek gak iso nyanyi jo nyanyi. Baba. Cilik-cilik nyanyi golek rondo. Oh, ya apa? Mau pikir rondo iku enak. Enak. Lho, karo kon. Apa? Kok nang di belakang aja ya? Kon rame-rame goblok. Iya ya. Aja rame-rame. Mar satu rondo ini. Gus. Apa? Kon karo penderitaanku goblok. Ya Baba. Ngene jare menyanyi lah apa jepus rono-rono bareng. Sopo karai?
Kok enak kok. Enak jadi. Gak enak. Ah, apa. Apa? Menyanyi. Nyanyi. Nyanyi apa? Nyanyi apa lho? Iki sembarang kok iso menghibur. Liber ya. Iya. Amam tarik. Mempersiapkan tenggorokan. Oh iya. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil ku sentil ku kira pensil tak tahunya pensil waktuku tolol aku nggak tahu yang nongol ku senggol ku kira botol tak tahunya pistol tembak der tembak beldek kon nyanyi ta. Bapak. Lah apa tambah nonton aku enggak. Nyanyi. Apa? Nyanyi kok beldek barang. Apa? Beledos ya nare. Meledos mangkok kayak dosa. Anak percane. Kaya untung emang step arek iki gak kumat. Ayo. Di step ah. Dua step ini. Oh kok kayak bongko ae pisan. Bongko kakekmu. Bapak berapa? Iya. Aduh, mulai tanggapan. Bengi. Gak ono sapa-sapa, aku wedi kok diperkosa. Apa nandung? Rupane wis kaya bedes planet. Bapak. Katarak tamu. Duh, salah. Kok nyeluk ommu ketemu pirang perkara tak gasak sombeng kon kok. Bapak, berapa? Sembarangan. Loh, Dek Wanto. Mami ya apa pun. Kabare ya apa, Dik? Alhamdulillah sehat. Loh, Dek, nggih ya nduk kene. Nggih ten mriki. Lapo tutupe kecap iki nduk kene. Mama berapa rek? Dek Wanto, Dek Gale, tutupe kecap. Rupamu yo sadar kok iki Wanto gede dukur. Gale yo gede dukur ganteng. Wong kon setengah meter gak sampe ae. Ya bapak. Aku dolekno Grab apa Gojek apa. Aku kate mulai, Dek. Wedi aku saiki musim pemerkosaan gadis di bawah umur. Kekno ae gak apa-apa diperkosa enak kok. Berarti dikekno. Kekno ae. Berarti mek ana wong wedok diperkosa iku dikekno. Kekno. Apa? Bener, Dek, sing wedok-wedok mek kabeh diperkosa kekno, meneh lak modon dhewe. Ojo melok ae kon. Aku iki kate ana perlune. Ana apa? Ya iki malah kate molen nyegat Grab gak ana bojoku gak nyusul. Aku biasa disusul bojoku nggawa mobil. Terus saiki aku disusul bojoku nggawa apa? Nggawa trek. Apa? Nggawa trek. Mbok kira sapi kon. Mbok kira sapi. Mentang-mentang kate besaran, Dek Wanto, aku iki meneh kate melok lomba Miss Universe. Miss Universe apa? Saya coba baleni maneh nak. Wan, aku meneh melok lomba Miss Universe.
Ya apa, Peng? Apa, Peng? Ambil basin. Ya pemilihan Miss Universe wanita tercantik di dunia. Gak percaya. Mercon sereng dor. Ah, Raimu masih gak percaya gak apa-apa. Ojo ade melo-melo ngomong. Cai Joni lho. gak percaya. Son gak percaya gak ngurus. Iki lho sing ngerti. Aku saksine ambek Wanto. Ya wis sih. Gak percaya aku. Aku mari ngalano 10 besar di Surabaya. Surabaya ini. Surabaya tak kalano. Nah rumangsamu saking eleke aku ta. Wong Mami Okta ku ya kondang paling ayu. Oh iya. Terus. Surabaya kalah. Surabaya kalah. Jakarta kalah. Jakarta kalah. Indonesia 1000 besar ketemu mek aku tok perwakilan Indonesia. Indonesia. Yang dikirim di Amerika. Amerika nih. Nang Amerika. Terus. Rosokan matamu ah. Hah. Iku malah koncomu iku kelakuane. Iya. Dikirim nang Amerika le. Kirim Amerika. Iku dipilih cuma ana wong 3 Miss. Wanita tercantik di dunia. Diseleksi nih. Seleksi ketat, seleksine dikaratian barang. Karantina. Apa? Karantina. Karatian. Banjirnya budek. Di karantina, diseleksi, ngerti seleksi ini ketat. Iku lho sing ngerti aku. Kan jangan terang. Ya apa seleksi ini? Didekek kolam renang paling gede, wong 200. Dicemplungno blung. Terus ana juri nggawa petelot ambek bolpen. Ya terus. Blekutuk coret. Coret. Blekutuk teko Amsterdam coret. Coret. Blekutuk Thailand coret. Coret. Tepak aku. Kayak sampean nih. Gak blekutuk belas. Lah. Kayak iso nih. Ndase tak kareti. Iki gak percaya arek iki mek tak kandhani. Ndase dikareti ya. Gak ngerti kan ono mek Mami Okta iki wanita spesial. Kono man. Iki ngono wanita spesial. Wanita spesial. Biyen iku gak ngene, biyen iku ireng glinten saiki wayu kok ngene iki. Wayu. Oh, dioperasi barang. Temenan iki. Dioperasi. Kok saiki tak takoni. Sego goreng spesial ndoki piro? Dekler. Ndoki piro? Lur. Jamu spesial ndoki piro? Jamu spesial dekler. Ah, kon gak percaya. Nyok cekel ndok. Lah. Piro, Bang? Papat. Aduh, sayangku. Kon ngesiri aku. Wah, duduk. Burimu. Hah? Duduk. Ah, aja macam-macam. Sumpah gak. Aja macam-macam. Sumpah gak. Yo melorot. Rantai tuh. Langsung. Sayang gepeng. Sayangku. Lho. Kene kon. Teko-teko ngambung wong ayu. Iki gede kok cilik kaya beting kenumpang tahu. Aduh sayangku. Sayang, kamu dari mana? Duh, aku dari tidak main-main betes-betes ini loh. Bapak. Peku. Ya Allah. Iki sapa, Peng? Sayangku ini. Duh, Iki pacarku. Pacar. Pacarku. Astagfirullahaladzim. Loh. Lah kok padha istighfar iku lha apa? Iri. Iri. Iri kan. Sopo sing iri karo kon? Ya apa. Yo gak. Gimana sayang? sing wedok congo. Lah iya. Lho ya Wedok ayu sing lanang kaya sekrom. Ulere terem besi. Le, Mi, Mami. Lho aku cinta. Wae masih koyo ngene gak arep ning. Ya apa. Apa? Sayang, tak goloki rono-rono tibakno sampe ndok kene. Iya sayangku.
Kenapa? Aku lo kangen. Aku ya kangen sayang. Kamu kangen aku. Temenan kangen. Lah sayang, ayo nutupno sing wingi gak sida iku lho. Sini. Iya gak sida. Notok napa? Sunat turun kare. Arek iki notok napa? Wis mari, sing ping 4 ta wis. Ayo nutupno sing wingi gak sida. Oh, sini ya. Sing wingi gak sida, kan Pak Hansip liwat. Iya, keramen. Lah iya, Berarti terus akhirnya kan Yo gak jelas gak sido, gak gitu. Bapak, apa? Makane gak sido. Bapak. Makane gak sido. Iri ae kok mari dibakat ojo. Ojo ngomong maneh. Iya. Bapak seneng. Oh, yang raya sih. Meneng lho. sayang, Iya, sayang. engko jam 10 bengi nutupno sing gak sida. Untuk sing ini ya. Pompong bojoku iku luar kota. Wah, beneran. Kesempatan. Lho, lah iya. Ya, Ya. pompong bojoku gak nduk omah, ayo nutupno wingi sing gak sida. Oke, sayang. Oke. Terus, urut aku. Terus ngene ya. Hah. Pokoknya ojo gawe blongsong lho ya. Ojo sampe diblongsong. Oke. Nggonmu cilik ngono kadek kok blongsong malah lecul ae lho. Ya, Bapak. Sini ya. Apa sih? Sing kok blongsonge iku apa? Apa? Sing kok blongsonge apa? Bel. Aja mbok tekek kene, teken raimu ae lodok. Ya, Bapak. Apa? Menggalang suara. Aja direken ngomong ngene iki iri. Ya, iri. Iri kan. Sementing awake dhewe iki bahagia. Pacaran. Loh, Iya, kita betul. enggak pacaran, kita lagi selingkuh. Nah, sini kok dhewe iki. Ngawur. Ini sayang yo, engko lek teko omaku sekitar jam Der. Tak dung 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 der. Dung der. Der. Dung wah ora ngori. Menang ngasih lah. Aduh kemiri iki apa? Terus sayang, ora usah ke omamu. ngene, lek wis teko omahku ya, teko mburi lho ya. Iku engko tak kei kode. Betul. Engko lek sampean muni tir, aku jawab tur, iku aman bojoku gak nduk omah. Bojo sampean ndak omah. Gak nduk omah. Oh, iya ya. Tapi kalau sampean muni tir, aku meneng ae bojoku nduk omah. Iki lak ganggu ae sih. Sawelasi. Lah, raya sih, iri dong. Menang apa? Pokoknya sampean muni tir, aku muni tur, berlanjut. Lanjut ya. Iya. Oke. Tapi lek sampean muni tir, aku gak semaur bojoku nduk omah. Oke, siap. Siap? Siap. Jam 10 bengi. Jam Santai 10 bengi. nih. Liwat gang sebelah omah lho yo. Ya. Iku kok lampune tak remeng-remengno cek gak ketok Pak Hansip. Ya. Oke, weh. Aman popong bojoku luar kota. Oke. Oke, dijajal sayang. Saya ya. Dijajal. Kesempatan. Kepingin. Iri kan. Nah, Pak ya wis. Jajal mana sayang? Sekali lagi ya. Tir. Iri. Nah, iri. Iya. Kok ae. Sayang, aku tak mulai, tak siap-siap. Ya. Siap-siap. Oke. Jam 10 lho. Jam 10 ya. Ojo lali jam 10. Oke. Oke? Oke. Aku pulang. Oke. Dadah. Iya. Tir. Ah. Mana? Tir. Ah. Berhasil. Tir. Gak bisa. Loh, cek apal nih. Iya. Jajal sayang. Tir. Ah. Apa? Kon upal-apal he. Aja apal-apal tok niku. Kon matamu katara kawisan. Matamu dhewe. Iku ngono bojone kancamu tadi. Kok mau lek iku lho. Ya Bapak. Loh, kon niku
Kon mosok gak eling karo dawuhe Kyai biyen. Bah. Sapa ae sing nglakono salah nang nggone donya, termasuk iku mangan salah, perbuatan salah ya. Nek salah nang donya, sesuk nang nggone akhirat dicemplungno neraka. Dincep-cepno nang neraka. Kang ngono to ya? Bong. Bisa iya to. Jobong. Disiksa, diobong, Bapak. Iya. Tapi lek niliki pisan ndak apa-apa koyo ya. Banggel. Kene. Dituturi wanto gak ngenekno. Dituturi gale gak kenekno. Rupamu wis kok walang sangit. Baba, berapa? Wes, Taji kon lak kenal kon biyen tau gak mbadhok dikei taji. Kok saiki kate kok rebut bojone kepinteren kon ta he? oh, Papa. Papa, wes, gak ngurus kon. Gak usah ngatur. Gimana kon pengen, ya kan? Lha lha apa ku pengen? Kon pengen kan? Ngawur. Iya nambah kon. Loh. Lho. Apa Pengen kan? Ya enggak bojone kanca kok pengen lah. Kon pengen. Lha apa ku pengen? Wah, Wong aku gak kurang. Papa, gak ngurus. Wes, Kon tak omongi. Apa? Kon timbangane ambek inge aku nodaono sak puasmu gak apa-apa. aku sing sultan meh. Raimu kurang telaten. Wes, rame-rame. Tak ngurus sing mam. Wes, rame-rame yo. Oh, jangan ngatur-ngatur. Oh, gak kenek dituturi kon kemiri kon yo. Papa, berapa? Hah, wis yo. Rame-rame yo. Ikat kon. Jangan ngomong sama. Monggo, puter. Aduh. Oh, apa sih? Terus aku iki mikir, cara ngeturo ku lho. Penculik beneran. Kaya bedes planet. Kaya kodho nang watu gedhe lho. Aduh, Tangkring. iki mek sampe taji weruh. Mah, taji masih rada koplak. Ngamukan wong Ngamukan temenan. dataran tinggi. Temenan. Darah tinggi kok dataran tinggi. Loh, mati rasani kon tekot. Aduh. Tutun diae. Aku iki lho lali. Aduh, iki ngono jenenge Wanto. Saben dina tak nata-bata. Dheweke bendina lunga. Yen digoleki dadak rondo tuwa. Hush. Rondo tuwa terus. Lah piye? Ojo. Jangan. Aku gak wani ngomong. Kacu. Lek, gale. Iki ngono. Jenenge gale. Saben dina ora tau mulih. Nek pecu ngajak kancane bareng pecu katak mangan sego gule. Lek. Apa? Aku Lek. Iki Ya, Mami Okta Serli. Seri kowe ser li duwe bengkel uli. Sherly yo di bengkel uli. Apa lo? Sherly yo duwe pelem. Aku Lek. Iki ngono jenenge Okta Sherly. Saben dina kok dioseri. Mari ngoser jelek lu lali. Aku tepak aku kok gak enak sih, Cak. Bisa. Peno tak omongi. Mambengi peno gak ngipi ya. Aku ta. Iya, sampean ki mau teko ndi? Amin. Pirang wulan pisan boleh, pirang minggu pisan boleh. 2 bulan setengah. Baru mulai. Mulai. Wah, pantes. Pean gak ngipi apa-apa mambengi. Aku ta. Gai? Ngipi yo, Ji. Ngipi yo. Ora ngipi kok ngipi kuwe. Wah, gak ono
mangan kecokot terus ngombe keselek gak ono. Oh, ngombe keselek aku. Ngombe teh iki lho. Keselek sampe celguk mendeli ngene aku. Iku jenenge nelak. Wah, kesuwen kandhanoan. Bojomu iku saiki WA-WAan. Karo sapa? WA-WAan bendino. Karo sapa Kak? Ya mbok. Oh, ya ngono iku wong bisnis kok. Gak ngono, Ji. Maksude bojomu saiki mlakune iku wis nyerong. Oh, mlaku nyarong-nyarong gak nyoreng-nyoreng kaya kenceng tabrak motor. Aku iki cek. Kadang-kadang. Wis, to the point. Bojomu saiki sering goncengan ambek wong lanang. Cilik tipis kaya keripik welut. Oleh goncengan mergo arek cilik iku nunut. Eneke apa wong ditunuti arek? Bojomu ku sing digonceng. Ancene bojoku wis gak cocok balut Bojomu iku gendaan ambek gepeng. Heh? Gendaan ambek gepeng. Grekol gak? Ngene iki ngabangno meresak. Oh, sing salah oleh tak omongi tak Eh? mamukan. Dadi bojoku saiki semayan karo gepeng. Semayan karo gepeng. Temen? Teman. Gak bojo? Gak. Gak bojo? Ya babal lho. Sing tegas. Sing tegas ngono lho. Lanang sing tegas. Sampeyan iki dituturi cara aku kehormatan wong wedok apa meneh duwe bojo sampeyan. Tak papras kepeng iku. Temen ta? Temen Cak. Gak obong-obong? Wong kan lusak silik tak kono sampeyan akeh. Ya rek. Bojoku ki semayan gepeng. Bangsat gepeng iki. Kodene piye? Kan kok dalu mek bojomu muni tur ana ya kuwi mesti ketemu. Lho bojoku dang dir karo gepeng. Nyimah. Lah, iki sawangane arek cilik mentik kok sak peniti ta takno. Aku nyimpang Dondi. Nyimpang Dondi. Ora ngene penonton. Sing sabar, Cak. Temen nak, temen. Kene diurus desa. Ana polisi Cak, aja rame-rame Kak. Oh, gak peduli ada polisi. Oh. Kocak. Niku sida ngamuk tangga, kon niku sida ngamuk tangga. Kon metenteng ambles. Kaya tembelek dikareti. Nyimpang ora lho, sumbarane Kok nyimpang. nyimpang. Aku iku nek gepeng, peng. Fang. Terus piye? Ojo kurang ajar. Ojo kurang ajar, Fang. Terus piye? Kon kesumbar takon aku. Aku yo ruwono. Gepeng. Heeh. Ayo. Gepeng. Lah apa ngadep cocotku iku, Cuk? Rono lho. Gepeng. Soge kendel soge wani. Soget kendel segewani. Jajan badan mbek bingkong, kowe topor iki mate. Dan arek mati ngentut itu biasa. Sutiko. Wes jangan emosi. Gepeng. Kon cili sak peniti kate ngetur bojoku. Bangsat kurang ajar gepo. Ah iki cocok sumbare. Mbuh. Aja kene ae. Ora ngentut. Sampai kon ngetur bojoku konangan aku tak gintes kaya tumo suwal. Tis. Gepeng. Iki anggo. Tunggale tak idone. Wis aja dimusoni. Sing temen Awakmu ngidoni ngono. Tak idoni. sumbar sing apik lho. Bang. Ayo. Kone larang
yang sejati, aja kathik ngetur bojoku bengi. Awan-awanane aku ndelok. Piye? Kok tak kirimin HP filme iki mandelok ngono. Heh? HP. Kirim mana sing kotuk lungguh. Andang, Mas. Katam. Kacau. Bang. Tak det. Betuk. Tak pateni. Bakul gethuk tak anteni. Sampar Kak. Hasek. Awas kowe. Ate takon penuh bojoku. Sing lempun ta wong. Ketokane Taji ku sampel gendeng. Tapi temenan iku. Engko nek gepeng diamuk temen ya apa arek kok? Iku mek diamuk apa? Mek sampe gepeng dipateni. Waduh, ayo. Iya kok. Ayo dhewe langsung kok kudu. Ayo rono ndelok. Pompong bojo gak ndok omah bebas. Lah, ya ta ya? Ngono kudune. Lapo? Wong lanang kok dipikir. Golek duit ya golek duit. Wong wedok bodo seneng-seneng. Gak ngurus. Reja, lapo mulai? Lapo? Lapo mulai? Lapo mulai? Lapo mulai? Ya jelas. Jatah apa? Jatah apa? Lah, jatah iku. Rong wulan gak mulai katene lapo. Lambene sapa ngomong rong wulan gak mulai? Aku. Wong wingi cakut teko omah. Kok saiki mulai? Sapa sing ngomong mulai? Ayo terus. Ayo tak terus. Ojo kurang adakno. Dek, meneh ku wayahe bayar kreditan. Ayo. Iki yo poso. Tak terus nang pasar nganti kono amen-amen ndok kono lho, Cak. Ayo pegel bengok-bengok. Lho sampe nak biasa bengok-bengok sih. Ayo tak terus. Ayo sayang. Ayo. Lah apa sing ngerayu bojone kok dirayu? Kaya kaya. Oh bojone kok dirayu bojoku ganteng dhewe. Bojoku ganteng dhewe. Betah. Ayo tak terus nang pasar nganti, Cak. Saya ini baru datang.
2,5 punjul ser papat. Iku kurang, Cak. Kurang. Wong kok iso. Wis, oh iya ben senengane sama nak wedang gula. Ya. Tapi gulane tak tuku gula ya. Wis mari ngombe gula. Sampean kan senengane ngombe wedang gula sih, Cak. Wis mari, sudah. Lambunge cek gak kumat. Sudah. Tak tuku. Di sini mau ngomong. Loh, iki tak tukokno gula. Hei! Kok ndablek to iki kon? Iki jam piro? Wis ana jam 9:30 guru. Jam 10. Jam 10. Aku ngipi. Iki apa? Turu nduk trite se Cina. Heeh. Bar aku ngipi krunguku kok ana sing tir ngene. Ngipi namanya ngipi. Sama nak ngipi sih, Cak. Ngipi. Lah wong ngipi kok yo jare wong ngipi ku kembange wong turu. Lek gak turu yo gak ngipi. Tapi ngipi. Iya. Kira-kira jam 10. Nek bojoku nduk omah aku gak menidur ngono barang. Lho lah yo ngipi to? Lah yo wong ngipi ngono kok digawe dalam hati apa? Loh, tapi aku kadang ngipi kadang mantep nduk pikir Alah ngono. Lho, sampean gak luwe ta, Cak? Tak tukone sego goreng lha kok. Anu Pak. Enak bakul mie, Cak. Tak tukono mie ya, Diruk ya. Mina Kalimantan. Sampeyan iku luwe, jenenge bojo mulai nyambut gawe kan lho. Wedang gula mimo lah terus apa? Kok sangkane aku gak merhatekno. Gak sayang karo wong lanang. Kurang perhatian karo wong lanang. Padahal wong lanang teko wis tak cepaki. Wedang gula kek, sego kek, nang opo. Kan aku kan yo perhatian, aku kan kepengin aja sampean iku. Masalah jare ngomong ora manggon. Maksudku sampean iku cekak loro ngono lho, Cak. Apa? Saiki awakmu kok siap sewek, Terus, siap bayang. terus. Iki terus ada apa ta ya? Ngene lho, Cak. Ya sampean iku aja salah tompo ya. Mang sore ku aku petuk karo Pak RT. Kawan ngandani sampean. Bu Taji, tolong nggih sama sanjangi Pak Taji. Kengken ngrencani jogo ten pos kampling. Sakniki niku radi keruh, wonten kathah maling. Aku ngomong, "Nggih, Pak, mengke kula sampaiaken." Tapi lek Pak Taji mboten saged nggih, Bu Taji mboten apa-apa. Dadi sampean gak usah, gak iso, aku tak sing budal. Oh, awakmu budal. Oh, jelas ditur. Pak RT sing ngomong. Saiki jaman saiki gak usah jogo. Gak enek jogo-jogoane gak enek. Jare sapa sampean aja kemeruh sampean. Aja kemeruh sampean. Loh, danane pemerintah itu banyak. Goblok. Ya masih akeh kok waya sos kampling ya sos kampling. Waya jogo ya jogo. Jogo apa nek kecuali gelem. Aku tak sing jogo ngono lho. kecuali lho perumahan iku. Lah nek ngene jogo apa akeh wong melek. Ya saiki wong melek wong nonton. Ayo. Ndoro. Cak lek gak iso wis tak gaekno kopi aja tak temane nang pos kamu. Wis gak kopi-kopian. Nduk. Ketawara keroken iki mloyak mlayu wae. Cak, Dek, lek sampean gak iso ngewangi. Lah apa yo katam iki kok meneng ae. Kata Nek gak iso ngewangi jogo tak iku ya tak ngeteri kopi ayo, Cak. wis gak usah. Aduh, aku tak ngomong nang Pak RT ya lek gak iso ya, Cak ya. Ora sah. Wong wedok ngengkel ae. Aku lu tak ngomong nang Pak RT lek sampean gak iso mah. Jaluk kerengku kon. Aku sabar sok kering sok. Gak wedi karo mataku kon, mliri iki. Kamu jangan jadi cik. Apa aku tadi kurang sabar nang kon? Apa jadi lagi nang wedi? Aku berusaha iki panci. Ancuk. Walana digepuki. Sabar-sabari kok tambah sih tambah kurang ajar. Sabar lo Kalimantan lho. Aku wis cukup ngalah, Cak. Masa aku ngerti. Aku yang ngalah karo kamu. Dene kon gak gelem ngalah, aku gak gelem ngalah. Ayo kalah-kalahan.
turu mah. Lho, omah ndi? Omah kono. Wong iki panggung lodruk. Panggung lodruk. Getoke jembek aku kacau. Turu kamar. Gah, aku turu kene, ongkep. Nggih. Ongkep dipas kipase. Meneh tak tukono kipas puting beliung. Sampeyan lho. Nggih. Ayo rono. Kene tak pejeti cak paling sampean fokus cak makane sampean emosi ae ambek gel aku. Kene cak. Ngene lho kesayangane wong wedok kula nyambut gawe dipejeti ya. Ambek turu cak. Ngene. Katam iki aja katam iki. Cak. Uli. Ya ya ngono. Ngawur arek-arek iku. Kemasa bangka ya. Kene ane assalamualaikum. Aku tersiak. Kowe nang turu aja gatekno arek-arek. Nang turu tak pejeti. Alah kok ditarap. Ayo, aku apen turu kok dadakno kon tunu. Sik tak aja salah paham, Cak. Sampeyan iku lek ngaiti turu, lek krungu klothak titik wis gak iso turu. Makane aku kan ya alon-alon iki. Mindi, gelek itir. Turu kamar. Pak Ganjar. Ala. Wis wae ae. Apa? Selek kok gelem karo aku. Loh. Aku gelem karo awakmu. Iku karena terpaksa. Sik aku ngesakno kon. Oh iya, Ceng. Sungguh terpaksa aku menyanyi menjara bakatuan cerita hati kayak entung. Turu kamar. Yo. Cak. Aku melok mati, Cak. Aku wedi peteng. Aku wedi peteng. Wedi apa? Ya wedi peteng lampune lo mati. Ya, anu dicetekno cek padang. Pedot. Tak tuku dop ya sik ya. Wis ora babet urate dop ya ora apa gampang. Oh, ngoncol kae. Kok becik kocak-kaci aku. Kacau. Dhe bojo ngono ku lho wis masalah pikir keteratapan terus sik. Kuwatir ucul ae. Gak kadang-kadang ganteng mencep. Dan ono. Gepek sak peniti kok dadak semayan karo bojoku. Apa maneh mangkring kaya pitik. Dan ono padha.
Iya ya, lo dirai. Iya ya, lo dirai. Anjing layanmu. Pipi layanmu. Ya apa? Kir. Ya, kata. Apa ini? Kir. Layanmu. Ya. Kalau jawabnya. Apa ini? Tur. Ya. Wes. Kasihan. Ayo. Nanti kon. Neng ngono bener. Ayo. Tahu sih tak. Ayo. Ayo. Wong sak percil ngene kok ape ngedur iku lho. Teko tanggak kono iku lho. Sik Ji, aja kesusu nyalano gepeng. Bojomu takonono dhisik. Ayo Re. Nggih, Bang. Sampai gak bener Takonono. ngomong. Karepe bojomu piye? Ngene lho Cak ya, sampeyan iku aja salah paham. Ngerti gak? Anjene aku iki karo Gepeng ngrencanakno bengi iki katene nyadarno sampean. Nyadarno piye? Nyadarno iki ngene Cak ya. Sampeyan nek kadung nyambut gawe gak eling bojomu nduk omah. Aku mek trimo kok kirimi dhuwit. Nafkah lahir, nafkah batinku gak kok cukupi. Nggih. Botoku iki nyadarno sampean. Aku ambek Gepeng iki gak ana hubungan apa-apa. Wis aku ngono. Dadi awakmu nyadarno aku. Iya. Ya wis nyambut gawe aja melulu nyambut gawe. Ya wis, Dadi Ji. nuruti pikirmu liya-liyane. bojomu sing jelas njaluk disayang. Heeh. Ora cukup dhuwit tok ae. Iya. Sing wis ya wis, sing durung ayo diati-ati Bengi iki ayo nang desa Lingsir. Hajate sedekah desa. Nang Budi Wijaya lakone apik bengi iki. Opo iki, Cak? Lakone prahara
Asmara Cinta. Tak baleni. Lakone Prahara Asmara Cinta bersama Rodrok Budi Wijaya.